janji sabar lan ora kesusu sawahe jembar-jembar marine lemu-lemu eyo Pak Joko kuwi kesenge koyo ngono kuwi ning sing tenengane klasik. Oh, ngoten. Pak Joko niki juragan apa, Mas? Lah lah ki sing di pasar yo an. Oh. Pripun? Sing duwe pasar pokoke. Mbah Ember. Mbah Ember kan nyawer cirose. Kowe mau ngerti apa ora mobile sing ning kono mau sing dodol rambutan? Heeh. Ember sing di meja. Oh, niku kagungane Pak. Mobil bak ireng. Nggih. Wis lunas saiki. Lah nggih, rambutane ning mobil, kuwi arep kersake rambutan kok. Ya, lah nggih, monggo. Matur nuwun. Swara suling umandang swarane upus kedang raja bogel bagus tur prasaja ora neko-neko kuwatir wong ayu. Nggih. Ingkang sampun peparing Pak Joko. Nggih. Kuwi mau mung trima down payment DP. Oh, DP. Nek nganti panjenenganipun panjenenganipun Pak Joko menika rena penggalih, aja kuwatir bakal dilunasi kowe engko. Alhamdulillah. Tenan. Aku tunggu di sini ya. Pelunasan. Napa meneh buke pun alah pun lecap buke niku mengke mawon Bu, ngampun ngoten niku. Mengke mawon lho jenengan niku. Lho to Pak Joko gendenge lenggah kene Cahyu, kowe lenggah kene. Oh, kene sayang. Oh, nggih, wala. Lenggah kene. Nggih. Kula mriki. Ya. Lho, buke. Matur nuwun nggih, Bu. Kula enten mriki ngantos sore mboten napa-napa. Kepati malam minggu utama panjang rame eyo eyo Jogja Solo Gotong Royong nyambut gawe yo Sito apa ora mampir Pak Ustadz pripun Pak Ustadz swantene Dek Retno anak didik kula niku sing ngajari kula niki ngajari apa lho Mbak ngajari nembang kuwi aku kok ra eling lah iki cengkok gregelmu sing ngajari sapa ayo terus ke Cahyu sukat diantul-antul senange banget ora bisa kumpul ngono aja ngono tanapi ing siang ratri tekane ambil ijo duwe bojo nanging
Gawahipun rujak jeruk Mas Asep. Gawah rujak jeruk nggih, Bu. Rujak jeruk. Pripun Pak Joko? Bapak Ibu sampun katur nggih. Renoy penggalih to. Kene. Gumlaring kang sekar ngambar arum ngepeki
Taman Sari. Pak Jimin, Pak Jimin. Ya Allah, kula padosi ten ngajeng-ngajeng kok jebule turi kijing miring napa ngudang anak mengke kok. Lah nggih mesti niku lagune tayuban kok. Ngene iki kula Pak Jis Giman riyen nggih, terus mengke panggodane katresnan. Amaramet prono satu karyala jaring driya ingkang ngersake Pak Haji Sugiman. Nggih. Ki tau nanggap campur sari ki malam takbir. Wah lho lho. Tenan. MC-ne ya aku Sing nyanyi? ning hotel Lah iya, sing nyanyi ya aku. karo kowe ngono. Idul Adha niku adanan takbir niku campur sari. Pek sing oceh kumbang hambreng ongong nimbrung suwasana endah mulya untung mara terus iki MC-ne bogel Lah iya. jajal Multi talentan ya, Mas. MC sing rada banci kae mawut ya. Multi talentan iso diiris-iris. Lah iya. Lah iya. Iso dikepruki Heeh. barang lah iya. Lir tamaning Gokil. rohab delemu jeblok masa bogel padake kucing bogel-bogel bocah iki. Wo, aku kurang piye karo kowe Nini. Lah kowe iki baperan Kowe iki lho Mas. kesel tak pijeti kowe iki reget kabeh tak dusi. Andeng-andengmu aku ngerti. Lah Mana dusi kucing kapan bogel-bogel. aku mbok dusi? Bocah kok sesuk marang emosi ya iki. Kowe ngerti ora tanggapan iki tegangan tinggi kene Kuwi iki. jenenge ya bogel. Kucing kok jenenge bogel to Nini. Apa tomet? Lir tamaning prohab sari gong teng entek bareng ra digong ki piye to ki Gong. nah kok kempul ki lho buka celuk kondang panggodane katresnan Natian lagi
kaya ngono ya. Pak Haji. Rasa kaya ngono. Aku mesti kei. Iya ya. Kowe aja isen-isen ke aku kaya ngono kuwi. Apa terus, kurang aku tuku gaji sliramu kuwi? Iya ya. Wong wedok moto duwiten. Aku sing ngongkon kowe lho, aku kaya ngene iki. Kowe sing marahi wong lanang kuri ngono kuwi lho. Wong wedok. Lah aja. Oh. Rasa. Nek gak bisa. Bagas kelinci ucul Mas Asep. Spesial Bang Aristiawan kelinci ucul. Sendang Kongres Jati Batur Bulurah Mubangi Tuto Teruse Neng desa Margo aku anggoleki sing tak tresnani bojoku ucul kaya ngono kuwi aku ki nek ingin piye lho. Lah piye? Cah wedok ngetek kaya ngono. Ya bene to Mas, nek ra ngetek ra payu. Ora perkara kowe nek kowe iki nek planagan kaya ngene aku nganti ingin piye? Ya sabar. Ngono kuwi lho aku. Nesu-nesu wae. Ladeni ke? Nuwun Pak Aristiawan. Mugi sehat selalu panjang umur. Muntape pangwadya bola Tinandra ler jalani dik tambur pere mawuran Yoga hanggelar barir Goreng gekirisi
suarane pendhe mangungkung ngumandang antariksa para kuda nyongklang kirek samapta prajurit ngayahi karya sigra bidal sang Yabrawatya bala lakune yayah barongan kang lagya bareng candrane Soraku murung katon ambek korupuk Serang ibang katon datan ukus Nabuti nabung serangan suara Pratondo siyaga samya anakku baca
Cuco. Minggir toh, minggir. Dadi lurah ora ana tahu jaluk madang lawo tahu rama golek bojo sing dadi rama jaluk madang sambel terasi jaluk madang sambel terasi rama golek bojo sing dadi MC ya wong ayu golek bojo sing kaya sari
Lan samara pamrih sukma. Alonco, alonco, asik. Soko, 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 soko. Ayo cok, maju cok. Oke double.
Hendro ora pengen mbok modar kene. Delok bocah goyange kaya ngono kok. Bocah cek asli lho iki. Priwin, Mas. Lah iya, rong tau kenal karo MC kok. Jose yang ngono lho Mas Hendro. Nah. Apa karep ora karepmu lah, masuk aku MC mbok kongkon to ini. Ji. Piye to jane kayak karepe? Iki lho sing mari kisruh iki. Ji ro lu. Apa kowe ra Matur sembah nuwun kadang-kadang campur sari Mara Tresna Sukawati kepareng katur menggala lagon caping gunung. Monggo Mas No. Mas Mardi. Mas Lin, asik. Monggo panitia sedaya. Mas Aris monggo. Monggo panitia Mas No. Monggo panitia sedaya mawon. Waktunya tinggal 25 menit. Manis repapane manis. Yen kowe lamis. Yen mesem manis ngungkuli madu. Saya bisa rontoke jantungku. Monggo Ibu. Nasihat ngadek daya mawon. Jampi saya Kantun Suko Parisuko. Mas Marno, Mas Basuki. Ronce-ronce setengah mati aku tresno kowe. Pasar Turimas ning Surabaya. Aku ngerti sampeyan senenge kono. Sajae prasaja Memang tidak mas, tidak bertulang. Rantai bersilat, iku watake wong lanang. monggo sedaya mawon. Tanduk jampi saya Bapak Ibu. Mara Tresna. Manis kowe tambah manis. Tambah manis yen kowe ora lamis. Yen mesem ngungkuli madu. Kaya bisa ngrontoke jantungku. Kembang latidoe dironce-ronce setengah mati aku tresno kowe. Pasar Turimas ning Surabaya. Ngerti sampe
Ronggeng Gunung. Oke. Ronggeng Gunung. Pak RW, monggo Pak RW. Spesial Mas No. Pak Marno. Juragane gondrong. Ayo. Pak Ronggo. Asik. Mas Joyo, Mas Sumi. Joyo. Seluruh panitia. Seluruh panitia. Ronggeng Gunung spesial Mas No. Portal bergoyang asik Mas Min. Monggo Mas Mugianto nyawiji asik Mas Tarno. Sedaya mawon. Mas Mugi. Mas Tarno. Ayo. Mas Joyo, Mas Basuki. Mas Tarno. Ayo Bos Marno. Ayo Mas Basuki. Kanton Suko Pari Suko. Ganti. Ganti. Monggo Mas Basuki. Bablaske gelo to. Spesial Mas Basuki. Asik. Ayo yo. Ayo, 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 ayo. Koplo, koplo, koplo Mas, koplo. Kabogel. Gokil. Ayo kita. Ayo kita. Neng ngendi kok
aku ora bakal ngondeli. Mas Marlon, Mas Marno. Garwane wong liya bos kecil. Oke. Yo mesane tukang tendo. Yang saiki ketemu. Ninggalake aku kaya sinandang atiku. Mendem terus. Lontung Mendem terus. meres, Kita terus. sipir. Kita terus. Enak. Para Tresna. Bos kecil, garwane wong liya diputer monggo. Iya. Mas Mo. Jepit lemas, jepit lemas, jepit lemas. Wong ayu sing tak tresnani. No wengi mung mimpi. Aku ora bisa lali. Mung sliramu peputan ning ati. Najan sepi sang ketemu. Ini rasa tresnaku. Rino wengi tansah ngarep sokan balimu. Bos kecil. Sliramu sing tak tresno karwane wong liya. Aku wis kebacut nanging atiku kok gawe lara. Hae Pak. Habiskan. Ayo. Pak Bos. Prei nyawer suwe iki engko. Sesok golek meneh. Hae hae. Hae ayo ayo. Loh, ayo. serak Loh, rapayu. malah hudut. Sel. Ayo sel. Pokoke absen. Beda iki beda. Jam mepet yo. Beda wernane. Jam mepet. Geser. Kok luntur? Hae. Aku luntur. Iki disuwuk Mas Enggi, ganti tambal ban. Matur subhanallah. Hae Bos. Jenengan ki yo le minggir ae. Neng opo? Iki Ngopo sliramu tega ninggalku kaya tanda basa. Hatiku karanta jago singul ayuan kapura. Matur suwun kanca-kanca Mara Tresna.